Apa. Wis. Oh, mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le apa. Kemricik bareng joget ki abo tenan. Dia tenan. Ayo iki Prabu Kalasreng. Aku ya arep nganggo jeneng Prabu Patokel Bawarsari. Patokol Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja bisa-bisa nyebut Prabu Kepakon anu Patokol Bawarsari. Sapa? Pate Sengkuni dudu. Pate Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasreng tak wenehke apa ora? Ora bakal wenehke tendiang nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Hai. Nalendra ampuh. Kome mungsuh pate kaya ngono. Kapok ora we? Inggih, kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang.